We are from Jogja, the heart of Java. Our English mantra flows down like lava. We are from Jogja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun dumateng Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang kawrumaten, dumateng Bapak Ibu guru saha karyawan sedaya ingkang saluhuring budi. Ugi dumateng wali murid kelas pungkasan ingkang kula tresnan saha kanca-kanca saking kelas nyandap tuwin rencang-rencang kelas pungkasan sedaya ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah konjo dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih awet saking sing rahmanipun ing dinten punika kita sedaya kasih saged mangkempal manunggal kanthi pinarengan karaharjan lan kawilujengan ing acara perpisahan siswa kelas 12 warsa sambut tahun ajaran kula minangka wakil saking kocok-kocok kelas rolas ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates dumateng Bapak lan Ibu guru punapa dene awet saking sekatresnan lan pangorbanan panjenengan sedaya panganggenipun ngulawetan paring ilmu lan bimbingan dumateng kula sekanca saengga kula sekanca saged ngerampungaken kewajiban sinau dan ing payipan menika sedaya piwulang lan pangugiran saking panjenengan boten badhe ical saking manah kula sekanca. Kula sekanca namung saged ndedonga mugi-mugi sedaya amalan kaesan Bapak Ibu guru pikantuk piwales saking Gusti Allah ingkang Maha Agung saha tansah pinarengan kesarasan kawilujengan lan katresnan katentreman boten kasupen kula sekanca ugi nyuwun punggih ngapunten menawi wonten atur sahasa bahwa kula sekanca ingkang boten merani penggalih utawi ndamel duka panjenengan sedaya keleng yakeni bilih kula taksih kata kekurangan. Mugi-mugi Bapak Ibu guru kersa ngaturaken samudra pangasami dumateng adik-adik kelas sumangga tansah ngrabaka sinau kanthi greget lan temen jaga asmanipun sekolah lan ajenipun Bapak Ibu guru panjenengan mugi-mugi ing tembe wingking sekolah menika saged lingkung manjang lan manggih kamulyan kangge kanca-kanca kelas 12. Perpisahan punika sanes pungkasan nanging minangka wiwitan saking lampagasan ingkang langkung ageng semungga kita sedaya tansah nggemi cita-cita tansah dadi tiyang ingkang migunani dumateng nusa lan bangsa. Aja lali donga lan tetep jage silaturahmi. Wasana cekak semanten atur kula menawi wonten kelepatan saha salah bahwa ingkang boten meranani panggali kula nyuwun agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Runalin. Dan Iki lho, sudah mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun dumateng Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang kawrumatin, dumateng Bapak Ibu guru saha karyawan sedaya ingkang sadaya. Balen. Kok lho salahmu lho. Wis mari. Kudu sing jawab. Cepet-cepet dah mau coba. Bisa. Kau udah mandek no.